Nah, saiki sifate wong sing iman ning ora gelem maca Quran piye sifate? Sifate wong mukmin sing gak gelem maca Quran kuwi padha karo sifate woh sing ora enek ambune wa ta'muha khulwun ning rasane kuwi manis. Apa berarti? Apa? Sing ora enek ambune ning rasane manis. Rambutan. Ya wis rambutan, wis. Rambutan Rita. Lah sifate wong munafik. Wa mathalul munafiqil ladzi yaqra'ul Qur'ana. Iki mung apa durung iki? Oh, kebablasan. Oh, alah. Sampeyan ora wis tak baleni. Lari kakang ora ono ambu iku maujud laha keduwene samaro watokmu utawi rasane samaro iku khulwun manis. Wama falul munafiki utawi sifate wong munafik alladhi rupani wong yakroku kang moco sopo alladhi Al-Qur'ana ing Al-Qur'an iku mathalur raihanati madani ambon-ambon rihuha utawi ambune raihanah iku thayyibun wangi wa ta'muha utawi rasane raihanah iku murun pahit. Lelek sifate wong munafik sing teng mriku gelem maca nyanggone Quran kuwi padha karo ambon-ambon sing teng mriku rasane niku pahit, ngoten. Rasane niku pahit. Dan nek setengah riwayat neh dening ndekane mathalul fajiri mathalul fajiri badalal munafiki. Lah sing nek nggone riwayat neh niku gawe dawuh mathalul fajiri. Kaya dini wong sing lajut jadi ganti nih wong munafik jadi ganti nih lafad munafik jadi nek kono enek mathalul munafiki enek neh lafad sing mathalul fajiri wan abi nadro talan cinarito saking abi nadro anna rojulan temen setuhune wong lanang suiji minat tabiina saking tabiin kabeh minat tabiina saking golongane tabiin kabeh iku kana ono soko rajul iku jala idha jala sari kalane runggu soko ashabu rasulillahi piro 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 sohabate utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Ajabang mongko nggawa aken ing ashabu rasulillah ajabang mongko nggawa aken ing ashabu rasulillah apa majlisuhu majlisi rajul wa hadithuhu lan ucapani rajul utawa omongani rajul fakalu mongko podo matur sopo ashabu rasulillah yauman ing dalem suwijine dina innama salal qur'ani ing qaul innama salal qur'ani innama salal qur'ani temen setuhune padane al-qur'an utawa sifate al-qur'an iku mithlul mat iku mathalul matori umpamani udan kulwun tegese manis tibun lan tegese bagus tohurun tur tegese suci mubarakun tur tegese okeh barokai angzalahu nurunaken ing mator sapa Allah Gusti Allah
sapa Allah Gusti Allah Ta'ala meluhur sapa Allah fa asoba mongko ngenani bihi kelawan mator apa asajaru wit-witan kulwuhu rupani manise sajar bamurruhulan paite sajar fazada mongko nambahi apa al-khulwatu manise mator apa al-khulwatu manise mator halawatan ing manis ila halawatiha maring manise asyajar wal murratu lan nambahi apa pahit murorotan ing pahit wa murratu lan nambahi apa pahite udan murorotan ing pahit ila murorotiha maring pahite syajar wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono matur Al-Qur'an utawi Al-Qur'an iku hadan nuduhaken apa Qur'an iku hudan nuduhaken apa Al-Qur'an wa syifaan lan nambani apa Qur'an nambani lilladzina maring wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kala dawuh sapa Allah Gusti Allah Ta'ala maha luhur sapa Allah dawuh kul huwa lilladzina amanu huda wa syifa ila akhir ingkaul kul huwa lilladzina amanu huda wa syifa kul ngucapo sapa sira Muhammad kul ngucapo sira Muhammad wa utawi Al-Qur'an lilladzina kedune wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina iku hudan pitutur wa syifa'un lan tombo waladina utai wong akeh la yu'minuna kang ora podo iman sapa alladina iku fi adhanihim iku tetep ing dalem piro-piro kupinge alladina wakrun utawi bunton wa huwa utawi Al-Qur'an alaihim ing atase alladina alaihim ingatasi alladina iku aman buto uto mutaaken iku aman mutaaken diceritakne saking Abi Nadroh enek salah si jini wong lanang songko golongane tabiin niku rikolo kiambake lungguh harus sahabat-sahabatin jeng Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam mongko sahabat-sahabati Rasul niku ndadek ni nyagone wong lanang niku wau humun akhirnya fakolu para sahabat niku salah si jine dino matur padha ngendika perumpamaane Al-Qur'an kuwi kaya dene udan. Jadi Al-Qur'an niku kaya dene udan. Lah, udan sing tumurun nek gone bumi. Udan niku iso nambahi manis nyanggone wit-witan, woh-wohan sing memang nek kono kuwi wis duweni sifat manis. Ning yo iso dadek ni wit-witan woh-wohan sing duweni rasa pahit iku ya mundak pahit loh lah kok iso ngono piye Quran niku iso dadek ni pituduh kanggone wong sing padha iman wong-wong sing padha iman nyanggone Gusti Allah iman nyanggone Kanjeng Nabi iman yang goni kitab-kitabnya Gusti Allah akhirnya wong sing iman temenan yang goni Quran niku wau
iso ngalapi tuduh nyanggone Quran, akhire Quran nuduhne wong kuwi mau nyanggone dalan sing bener. Koso balene wong sing munafik, wong sing ora iman krungu Al-Qur'an niku wonge ora oleh pituduh ning tambah buta. Dalan soale semakin dhewe iki krungu Qur'an, semakin dhewe ingkar nyanggone Quran kuwi mau. Mulane cara dawuh Quran niku lahum qulubul la ya'qiluna biha wa lahum ayunul la yubsiruna biha. Wong-wong munafik niku disifati kaya ngono kuwi mau. Duweni ati ning ora iso nyawang gawe atine niku. Duweni ati ning gak iso mikir kelawan atine. Duweni moto ning gak iso nyawang kelawan moto, semakin tertutup, ngoten. Gumga kula jenengan termasuk golongane wong sing iman, sehingga kalau kula jenengan krungu Quran iki mundhak imane. Gumga ngoten. Fi annal Qur'ana taiki kubab tetep ing dalem mertelaaken temen setuhune Al-Qur'an. Iku hujjatun hujjah laka keduwini siro au alaika utawa melarat ing atase siro. Muslimun ngriwayataken sapa Imam Muslim an Abi Musa saking Abi Musa Al-Asy'ari kala dawuh sapa Abi Musa Al-Asy'ari kala dawuh sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tuhuru syatrul imani. Ingkol at-tuhuru syatrul imani, at-tuhuru utawi suci iku syatrul imani setengah iman. Walhamdulillahi utai alhamdulillah iku tamla'u ngebai apa alhamdulillah al-mizana ing timbangan. Wa subhanallahi utawi subhanallah walhamdulillahi walhamdulillah wa subhanallah walhamdulillah iku tamla'ani ngebak-ngebaki karuni au tamla'u utawa ngebak-ngebaki apa subhanallah walhamdulillah ma ing perkara ma ing barang ngono ya ma ing barang bainas sama'i kang tetep ing dalem antarane langit wal ardi lan bumi. Wa sholatu utawi sholat iku nurun pepadang utawa cahaya. Wa shadaqatu ta'i shadaqah iku burhanun dadi dalil pertondo. Wa sabru ta'i sabar. Wa sabru ta'i sabar iku dhiyaun padang. Wal Qur'anu ta'i Qur'an iku hujjatun dadi hujjah. Laka manfaat kedue sira. Au alaika utawa melarat ing atase sira. Kulun nasi utawi saben-saben menungso iku yakdu budalan isu sapa kulun nas. Fabaya amungko baiat sapa kulun nas nafsu ing awak dhewe ne kulun nas. Famutikuha mungko utawi kang merdeka akan ingnas aumi bikuha utawa natrapi ingnas. Diriwayatne saking Imam Muslim Abi Musa Al-Asy'ari ngendika akan panjenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawu at-tuhuru satru iman, sesuci niku separone iman. Mulane kulon jenengan lek iso jaga kesucian kulon jenengan. Pemeneh kanca-kanca sing tolabu iki kudu kerep jaga nyanggone wudune. Insyaallah lek sampean gelem jaga nyanggone wudune, ilmu iki gampang kok. Dan ilmu iki gampang kok. Tur ya lek awake dhewe iki gelem jaga nyanggone kesuciane awake dhewe niku insyaallah awake dhewe iki arep nglakoni barang-barang sing elek niku dijogo kalian Gusti Allah.
Lah kesucian ini orang megur sekedar suci songko hadas, songko najis, niku mboten. Termasuk suci pikiran kula jenengan. Pikirane ora gampang ngeres, ora mikir nono sing elek-elek, ora gampang suudon yang goni wong, ora gampang unek-unek Allah yang goni wong, ora gampang kula jenengan iki misale njogo kesucian hubungan antarane wong lanang karo wong wadon. Jadi ora gampang-gampang demak-demek karo wong, ora gampang kula jenengan iki sing piye-piye ini ora gampang. Lek gelem njogo ngono kuwi insyaallah kula jenengan niku selamat. Mulane iki dina iki asline awake dhewe iki kan diuji karo Gusti Allah mergo wis akeh le ora suci niku. Enek corona kan sampean kuwi kon cuci tangan itu. Ya ta? Kon cuci tangan pakai sabun, pakai anu lho. Iki lho janjane kula jenengan iki karo Gusti Allah diuji lehmu. Awake dhewe iki lek srawung awake dhewe njogo kesucian awake dhewe iki kurang. Lek saiki umpama sampean pikir antarane sampean iku cuci tangan tok karo sampean misale wudu, cek api wudu kok. Ngono lho. Ning awake dhewe iki ora patek gelem mikir teko semono, ngono. Lah iki ngeling niku kula jenengan, ya. Walhamdulillah tamlaul iman. Ganjarane alhamdulillah iku ngebek-ngebeki nyanggone timbangan ngamal besok nek yaumul kiamat. Subhanallah walhamdulillah niku ngebek-ngebeki ma baina samai wal ar. Antara ning langit antarane bumi dibeki ganjarane sakmono kuwi. Salat kula jenengan niku minangka dadi pepadhang kula jenengan nek nggone alam kubur, nek nggone akhirat besok. Mulane jaga nentenan lek musolat aja sampe kanca-kanca iki enek sing salat iki gunak. Aja sampe. Dablek ora apa-apa. Ya bocah nomi kadang ya rada dablek sithik-sithik barang ngono ya. Ning ya aja terus mok gledali lek aku tak kedablek kae ngono ya aja. Dablek ora apa-apa, sithik-sithik. Ning salatmu aja sampe keter. Posomu aja sampe keter. Ya, sedekah burhan, sedekah iki dadi dalil pertanda nek sampean iku minangka wong sing betul-betul imane nyanggone Gusti Allah iku kuat. Sabar niku minangka sinare Quran niku dadi hujah sing iso nyelametne sampean ning ya iso nyilakakne sampean. Nyilakakne piye? Lek sampean maca Quran ning sampean ora gelem nglakoni isine Quran, besok Quran malah dadi hujah sing bahayani nyanggone kula jenengan. Mulane saya iso kula jenengan belajar gen ampre ngerti isine Quran terus gelem nglakoni Quran. Qala dawu sopal Qurtubi Imam Qurtubi radhiyallahu taala anhu. Al-Qur'anu engkol Al-Qur'an. Al-Qur'anu utai Al-Qur'an iku hujjatun hujjah. Liman kedene wong amila kang ngamal sapa man bihi kelawan Quran. Wa tabalan anut sapa man ma ing perkara bihi kang tetep ing dalem Al-Qur'an. Wa hujjatun lan iku dadi hujjah. Alaman ing ngatasi wong lam ya'malkan orang ngamal sapa man bihi kelawan Al-Qur'an. Wa lam yattabi lan ora anut sapa man ma ing perkara fihi kang tetep ing dalem Al-Qur'an. Faman mongko utahi sapane wong iku utia den paringi sapa man ilmu Al-Qur'an ing ilmune Al-Qur'an. Falam yang tafik monggo urat ngalap manfaat sopoman bihi kelawan Al-Qur'an. Wa zajratu hulan nyegah ingman opo nawahihi biro-biro larangani Al-Qur'an. Falam yartadi monggo ojo gam falam yartadi monggo ora kacegah sopoman warta kabalan nglakoni sapa man minal ma'asi misaking pira-pira dosa kobihan ing perkara kang ala wa minal jaro imilan saking pira-pira dosa fuduhan ing mertelakaken barang kang ala fuduhan ing mertelakaken barang kang ala kana mongko ana apa Al-Qur'anu Qur'an iku hujjatun dadi iku hujjatan dadi hujjah alaihi
ingatasi man wa khosman lan musuhi ladaihi maring man. Jadi Quran niku jadi hujah kulon jenengan lek nglakoni barang api lek gelem oleh ngilmu ni Quran terus gelem nglakoni Quran manfaati nyangkini kulon jenengan suwali nek Quran kok kulo jenengan ngerti isine Quran ning ora gelem nglakoni isine Quran, Quran niku dadi barang sing bahayani kagem kulo jenengan. Muga-muga kulo jenengan dislametne, muga-muga kulo jenengan iki dadi wong sing paham Quran tur yo iso lan gelem lakoni isine Quran. Pun mugi manfaat barokah. Kita tutup kanthi alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Penutup majelis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.